Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Suma akoda mongko keri-keri tumandang sapa Kyai Musonef. Iku ya takalamu bicara sapa Kyai Musonef alama ing atase kurup syarat. Ya jizimu kang jazimake apa ma fi laini ing fi'il luru. Fakola mongko dawuh sapa Kyai Musonef wa in lan kuruf in. Wahia utawi kuruf in iku karfun aran kuruf ya jazimu kang jazimake apa karfun fi'laini ing fi'il loro. Al awwalu utawi conto kang kawitan iku fi'lu syarti aran fi'il syarat. Wasani utawi conto kang kaping pindho iku jawabuhu dadi jawabe syarat. Wa jazauhu lan dadi balesane syarat. Nakwu in yakum zaidun yakum amrun. Umpamane contoh lapat in yakum lamun ngadeg sapa zaidun zaid yakum mongko ngadeg sapa amrun amr. Fayakum mongko utawi lapat yakum al awalu contoh kang awal iku majzumun kang diwaca jazim apa lapat yakum. Biin kelawan huruf in. Ala anahu ing atase sak temene lapat yakum iku fi'lu syarti aran fi'il syarat. Wasani utawi conto kang nomor loro lapat yakum amrun iku majzumun kang diwaca jazim apa lapat yakum amrun biha kelawan huruf in aidon kalimane. Ala anahu ing atase sak temene lapat yakum amrun iku jawabuhu dadi jawabe syarat wa jazauhu lan dadi balesane syarat. Wama lan kurep ma nakwu ma taf'al af'al. Umpamane contoh lapat ma utawi perkara iku taf'al agawi sapa sira af'al mongko agawi sapa ingsun. Fama mongko utawi kurep ma iku ismu syartin aran isim syarat. Jazimen kang jazimake apa ismu syartin ya jazimu kang jazimake apa kurub ma fi laini ing fi'il loro. Al awalu utawi conto kang awal lapat mataf'al iku fi'lu syarti aran fi'il syarat. Wasani utawi conto kang kaping loro lapat af'al iku jawabuhu dadi jawabe syarat wa jazauhu lan dadi balesane syarat. Fataf'al mongko utawi lapat taf'al al awalu conto kang kawitan iku majzumun kang diwaca jazim apa lapat taf'al biya kelawan huruf mah ala anahu ing atase sak temene lapat taf'al iku fi'lu syarti aran fi'il syarat. Wasani utawi conto kang kaping pindho lapat af'al aidon kalimane iku majzumun kang diwaca jazim apa lapat af'al biha kelawan huruf ma ala anahu ing atase sak temene lapat af'al iku jawabu dadi jawabe fi'lu syarti wa jazauhu lan dadi balesane fi'il syarat. Waman lan huruf man nakwu man yakum akum ma'ahu. Umpamane contoh lapat man utawi sapane wong iku yakum ngadeg sapa man. Akum mongko ngadeg sapa ingsun ma'ahu ing dalem sertane man. Faman mongko utawi huruf man iku ismu syartin aran isim syarat jazimin kang jazimake apa ismu syartin ya jazimu kang jazimake apa huruf man fi laini ing fi'il loro. Fayakum mongko utawi lapat yakum al awalu conto kang kawitan iku majzumun kang diwaca jazim apa lapat yakum biha kelawan huruf man.
Ala anahu ing atase sak temene lapat yakum iku fi'lu syarti. Aran fi'il syarat. Wasani utawi conto kang kaping pindho lapat akum ma'ahu aidon kalimane. Iku majzumun kang diwaca jazm apa lapat akum ma'ahu biha kelawan kurup man. Ala anahu ing atase sak temene lapat akum ma'ahu iku jawabuhu dadi jawabe fi'il syarat wa jazauhu lan dadi balesane fi'il syarat. Wa mama lan kurup mama nakwu mama taf'al af'al. Umpamane conto lapat mama taf'al ing dalem semangsane agawe sapa sira, af'al mongko agawe sapa ingsun. Fa mama mongko utawi lapat mama iku ismu syartin, aran isim syarat, jazimin kang jazimake apa ismu syartin. Wa taf'al utawi lapat taf'al al awalu conto kang kawitan iku majzumun kang diwaca jazm apa lapat taf'al biha kelawan lapat mama. Ala anahu ing atase sak temene lapat taf'al iku fi'lu syarti, aran fi'il syarat. Wasani utawi conto kang kaping pindho lapat af'al iku kadalika koyok mengkono-mengkono majzumun biha. Ala anahu ing atase sak temene conto sing kaping pindho lapat af'al iku jawabuhu dadi jawabe fi'il syarat wa jazauhu lan dadi jawabe fi'il syarat. Wa itma lan kurup itma hiya utawi kuruf itma iku karfu misliin kurup sepadane lapat in. Nakwu itma yakum zaidun yakum amrun. Umpamane conto lapat itma yakum ing dalem semangsane ngadeg sapa zaidun zaid, yakum mongko ngadeg sapa amrun amr. Wa i'rabu utawi i'rabe lapat itma yakum zaidun yakum amrun iku ka i'rabi misaliin kaya i'rabe sepadane contone kuruf in. Wakot takut dama lan temen-temen wis dadi dingin apa kuruf in. Wa ayun lan kurup ayun nakwu ayan tadrib adrib. Umpamane conto lapat ayan ing endi-endine tadrib mukul sapa sira adrib mongko mukul sapa ingsun. Fa ayan mongko utawi lapat ayan iku ismu syartin, aran isim syarat jazimin amil kang jazimake apa ismu syartin lapat ayan. Wa ma utawi fi'il ba'dahu kang ing dalem sawise lapat ayan iku majzumun kang diwaca jazm apa ma iki sini fi'il bihi kelawan lapat ayan. Ala anahu ing atase sak temene ma iku sartuhu dadi syarate lapat ayan. Wa jawabuhu lan dadi jawabe lapat ayan. Wa jazauhu lan dadi balesane lapat ayan. Wa mata lan kurup mata nakwu mata takul akul. Umpamane conto lapat mata takul ing dalem kapan mangan sapa sira akul mongko mangan sapa ingsun. Fa mata mongko utawi lapat mata iku ismu syartin dadi isim syarat jazimin kang jazimake apa isim syarat lapat mata. Wa ma utawi fi'il ba'dahu kang ing dalem sakwise lapat mata iku sartuhu dadi syarate lapat mata. Wa jawabuhu lan dadi jawabe lapat mata. Wa jazauhu lan dadi balesane lapat mata. Wa ayyana lan kurup ayyana nakwu ayyana ma takdil akdil. Umpamane conto lapat ayyana ma takdil. Ayyana ma takdil ing dalem endi wae panggonan gawe adil sapa sira. Adil mongko gawe adil sapa ingsun. Fa ayyana mongko utawi kurup ayyana iku ismu syartin, aran isim syarat
jazimin kang jazimake apa ismu sartin lapat ayana wama utawi lapat ma lapat mai lapat ayana matakdili lumai iku zaidatun kang tambahan apa lapat ma wama utawi fiil ba'dahu kang ing dalem sakwise lapat ayana iku sartuhu dadi syarate lapat ayana wa jawabuhu lan dadi jawabe ayana wa jazauhu lan dadi jawabe ayana wa aina lan kurup aina nakwu aina ma tangzil angzil umpamane conto lapat aina ma tangzil ing dalem endi panggonan medun sapa sira angzil mongko medun sapa ingsun. Fa aina mongko utawi lapat aina iku ismu sartin aran isim syarat jazimin kang jazimake apa ismu sartin lapat aina wama utawi lapat ma lapat mai lapat aina ma tangzililu mai iku zaidatun kang tambahan wama utawi fi'il ba'dahu kang ing dalem sawise lapat aina iku sartuhu dadi syarate lapat aina wa jawabuhu lan dadi jawabe lapat aina wa jazauhu lan dadi balesane lapat aina wa anna lan kurup ana nakwu anna tastaqim tarba umpamane conto lapat anna tastaqim ing dalem endi panggonan istiqomah sapa sira tarbak mongko untung tatawa bati sapa sira fa ana mongko utawi kurup anna iku ismu sartin aran isim syarat jazimin kang jazimake apa isim syarat lapat anna wama utawi fi'il ba'dahu kang ing dalem sakwise lapat anna iku sartuhu dadi syarate lapat anna wa jawabuhu lan dadi jawabe lapat anna wa jazauhu lan dadi balesane lapat anna wa kaisuma lan kurup kaisuma nakwu kaisuma tastaqim yuqaddir umpamane conto lapat kaisuma tastaqim ing dalem endi panggonan istiqomah sapa sira kaisuma tastaqim ing dalem endi panggonan istiqomah sapa sira yuqaddir mongko mesthekake laka marang sira sapa awu-awu najakan ing kesuksesan ing kasil fa kaisuma mongko utawi kurup kaisuma iku ismu sartin aran isim syarat jazimin kang jazimake apa ismu sartin lapat kaisuma wa tastaqim utawi lapat tastaqim iku fi'lus sarti aran fi'il syarat wa yuqaddir utawi lapat yuqaddir iku jawabu dadi jawabe fi'lus sarti wa kaifama lan kurup kaifama al jasmu utawi amil pejasem biya kelawan kuruf kaifama iku kola dawu hu ing jazm sopo al kufiyuna piro-piro ulama Kufah wa mana alan nyegah hu ing jazm sopo al basriyuna piro-piro ulama Basra misaluhu utawi contone jazm iku kaifama tajlis ajlis iku lapat kaifama tajlis ajlis kaifama tajlis kale kaya apa lungguh sapa sira ajlis mongko lungguh sapa ingsun fa kaifama mongko utawi lapat kaifama iku ismu sartin aran isim syarat apa lafat kaifama jazimin kang jazimake apa ismu sartin lapat kaifama wa ma utawi fi'il ba'dahu kang ing dalem sakwise lafat kaifama iku sartuhu dadi
syarate lafat kaifama wa jawabuhu lan dadi jawabe lafat kaifama wa jazauhu lan dadi balesane lafat kaifama wa idah lan kurup idah fisiri ing dalem kalam syair kusutan kali nertentuake kali ngususake hada utawi iki ida fisiri kusutan iku zaidatun kang tambahan alas samaniyat ti asaro ing atase 18 wasumi'ah lan dikrungu saking wong Arab opo al jasmu amil bejasem biida kelawan kurup ida fisiri ing dalem kalam syair la fi nasri ora ing dalem kalam nasr wa mima lan saking perkara sumi'a kang dikrungu saking wong Arab apa qaulus syairi pengucape kiai syair wa idza tusibka qasasatun fatakammal wa idza tusib lan ing dalem nalikane mekenani atau nimpo ka ing sira apa qasasatun kemelaratan fatakammal mongko sabar sapa sira mongko bagusi sapa sira seandainya kamu ditimpa kemelaratan mongko sabaro sapa sira fatusib mongko utawi lapat tusib iku fi'lu syarti aran fi'il syarat wa jumlatu takammal utawi jumlahe lapat takamal iku jawabu dadi jawabe lapat tusib atau fi'il syarat fal fa'u mongko utawi huruf fa iku rabitatun kang ngubungake apa huruf fa lil jawabi maring jawabe lafat takammal Watakammal utawi lapat takamal iku fi'lu amrin aran fi'il amr mabniyun kang dimabniake apa lapat takamal ala sukunin ing atase karukat sukun muqaddarin kang dikira-kiraake apa sukun manaan nyegah mingduri saking pertelane lapat takammal atau fi'il amr apa istigholul makali ketungkule makal atau ketungkule panggonan bi karokatir rawi kelawan karokate wong kang nyeritakake kelawan karokat wong kang ngriwayatake wa subhanahu wa ta'ala a'lamu wa billahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.